minggu sing tak tunggu. Aku wing aja neng Tawang Mangu nganti lingser sangat ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambal. Sapa wong sing ora gelo eo kadung dandan kowe ora teko hae sar dilaras kok mboten kados sik ndek wau apa mboten mbak niki rada grogi ngene oh ngaten oh. Nek kali Mbak Leli niku pun biasa. Oh, berarti karo sing gedhe-gedhe ngene iki rada anu. Nek sing karo dolanan faktor U, Mbak. U napa? Faktor U. Faktor usia. Oh, ngoten. Nek awar penyanyi radi U niku ngoten niki. Faktor U niku faktor U lho. Iki nek Pak Bapak iki kan faktor usia anakku faktor U lho, ranggo gondrong. Ulo niku kuwi. Jan-jane kowe neng ati. Aku neng kene. Pisan malih Mbak derek pitepangan paring asma sinten? C. Kok jeneng kok lama Pak Dei anu kersa salim mboten? Nek mboten salim kula malah wegah.
Oh, yo kaget aku. Ke dalam anu Angel. Ke Angel Purwanti. Angel iki angel lho. Angel lho Mas. Mas Angel Ginger. Angel Lawang niki Pak nggih. Angelika. Siti Pak, dalam Siti nggih. Nggih, naminipun Mbak Siti. Cilian kula ingkang momong nggih Mbah Samin menika. Nggih. Mbah Samin niku pepunden kula. Oh, ngoten nggih nggih nggih. Nggih sedaya kasuwun rawuh wonten ing siang punika. Nunggal manah kapurih paring donga pangestu dumateng temanten kekalih nggih Mbak nggih. Nggih. Mugi anggenipun bebrayan tansah manggihya kawilujengan. Amin. Tentrem ayem dados keluarga ingkang migunani dumateng sak padanipun. Nggih nggih, rungokno. Lah rungokke sih tenan Mas. Iya. Rungokke tok. Dene ambien Dek Siti, dene ambien sing ngomong Mbah Samin nggih. Nggih no Mas. Nggih. Buane gedene dadine apik kok ngene. Iya iya no kok piye to. Dadi nek sik ngomong Mbah Samin iki njaba jerone pun terus ganten. Ya nek saiki ya piye nok ya. Saiki coba dimong Mbah Samin. Janjane kowe nang aku nang kene. Bayan sampun.